Assalamualaikum warahmatullahi Lemes. Piye iki yo nggih? Aku iki dikeki apa? salon. Dikek duit. Dikek duit. Mbak Vina kon apa jenenge? Kowe lele turu lah bar pijet. Kon kuwi lho kon dienggo ajak makan. Makan apa? Mbok makan libur. ke bebek apa? Enggak maksudnya makan iki jam piro? Ya mbok penting iki aku Makan malam berarti nek makan iki. Oh, paling Jenenge malam. apa? Lah penting jak makan. Apa makan malam Ben? Lah penting jak mangan ngono lho kok. Wis gak anu. Iya. Kok Dinner. hmm, Dikasih uang dinner. berapa? 500.000. 500.000 kon ngajak cewek mangan. Lah wis enek cewek. Yo kita iki pandangan wis kita enek. Pandangane wis enek. Oke, terus kowe arep teko apa? Ya kuwi kok wong iki tak ajak mangan kok ditakok-takoki. Sing pertama piye? Cara aku pernah Oke, Gue pernah ngadepi. pengen kuwi caido pengen mbok jemput ning omahe apa ketemuan ning nggon mangan kuwi? Ya no plak pare omahe apik-apik. Para ning omahe betul wis masuk bos ya. Di para ning omahe. Oh, berarti tanggung jawab berarti. Berarti elek-elek iki lho Man, jenenge wong iki Iya. karo wong pacaran to. Ya. Tanggung jawab berarti. Tanggung jawab. Lemarani ning omahe berarti ketemu karo wong tuane berarti tanggung jawab. Ya, makane kuwi. Wes oke ya para ning omahe terus sing penting tempate kuwi aja sampe ning dalan kuwi bingung. Mangan apa ya? Mangan apa aja sampe koyo ngono. Dadi awakmu sebagai wong lanang Wis kudu ditentukan. penentukan pengen bocah mangan apa. Paling Dengan yo budget yang 500.000 nang kene wis biyo yo. Wis mewah Wis wi. mewah apa? saja makan nasi bebek. Nasi bebek nang Caruban Gandut Lagan. Ya mbok kok karek rupane gandum paling. Nang Gandut boleh, nang Gandut iki ngarep pasar. Ya. Nang Telagan juga boleh, nang Caruban juga boleh Telagan, tapi anu ya tak jujur telagan gone rada sepi tapi sok enak. sepi enak ya. Kuwi ning gone Kidul siji. ah kuwi Oh, sing kuwi. anu Enak. kuning. Penak mbok gawe konten. Oh iya. Nek nang Gandut jelas rame, mengko nek arep konten isin. Nang Telagan rame. Ya wi ya. Ning lor kuwi gone Rame wi. rame ngarep pasar Iya. tapi sing tengah. Sing sepi Iya. kidul Sing siji dalanan pas. gone Mbak Anis dalan. Iya, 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 Nek iya. nek Caruban jelas malah isin soalnya rame. Alah gebrak-gebrak. Neng kidul siji oke wes ya. Bebek. Oke, bar kuwi terus berarti mulai. Ya mau masak, kok pomone. Ini ya. Maksudnya nek awakmu bar mangan kudu aja sampai kan kok konten to kok. Aja sampai obrolannya kosong Bos ya. Aja sampai bar mangan terus linguk Ya, ngobrol. padet. Ya penting wong iki tak ajak omong sih. Ya, ajak omong. Syukur-syukur dijak omong untuk keseriusan berpacaran. Ya. Ajak mangan. Piye Iya. rasane? Neh ora. Eh. Nonton awakmu bungkus buka digawe wong tuamu. Ya, lah kuwi kan apik to. Yo to lah piye bungkus buka digawe wong Wis tuamu. istilahnya basa-basi ini nek gak bungkus alah kudu kono terang bulan apa. Ah. Ya, bukan anake, bukan wong. Kulo kok anake kulo sing perawan lho. Iya, penting kan anake. iya anake. Kasih wong tuane lah. Iya, Kasih wong wong tua. omah. Jadi kuwi jadi wingo wis tau wingo bar mangan terus ngobrol ki rasane menurutmu Enak, wis, Bra. Enak bra iki paling seneng pangan apa sih jane umpama kok nek soben Seneng. insyaallah tak jak nek. Ya. Sing paling kok seneng ya apa mau ngobrol. Aku seneng bakso Mas Kiki, Eh. asli Caruban enak iki. Ya, aku Bakso kan apa? Bakso 45. Oh, Lah, ngobrol-ngobrol. sing enak iki kile ke. Eh? Sing enak iki kile Sing ke. enak iki le ya ngono. Dadine awakmu kudu obrolane padet karo cah edok kuwi aja sampe bar mangan malah plongo. Yang nganggo hilangkan. Ngene to ya, kebar tak jak mangan sego bebek to. Ya. Dede supone wong tak suben enak rezeki kan piye tak jak mangan bakso kok. Ah, Ya. Bener iwane mau ditekoni kuwi jane liyan sego bebek iki apa to menu sing senengamu. Ya, kan aku kok bar mangan kuwi kok Sego bebek apa mangan apa sing ngegrill kae apa. Grill. Apa iga bakar Iga rawon bakar. gak ngerti. iya. Nah. Kan ki kisik to pertama kali tak jak mangan. Apa? Mangan. Lah kok baru engko keloro apa piye pomone rezeki kok kowe njaluk apa mangan apa sing wedok. Ya ora apa salah. Jadi Sing penting tekoni. ini engko nek arep budal di konten. Yo Konten pembukaan. Teko mae engko nek gak isin konten, engko berjalan dhewe konten di tempat ngonten. Jadi kontennya ben iso rada lama 15 sampai 20 menit. Jadi ini kayak ngono pokoknya intine ora usah isin nyambut to isin karo cah edok. Biasa ngobrol biasa. Tahu karo wong edok. Biasa. Mangkane Biasa.
Kowe konsultasi karo Iwan itu betul. Ya, Kan aku takut sing Iwan kan pernah tahu. Alah, lah nek aku wong edok kowe nyempar nyandung to nyongkok. Ya, aku Gawa pengen. kresek to nek aku edok. Mau nyamar nyandung. Sikut kiwon Nah. dengkul kiwon tengen wis. Kene ora tahu Nah, jadi Wah, kul sawo. ngene yo, awakmu nek karo cedok kuwi maksudnya aja galak ning telepon tok. Ning telepon ketok galak basa ketemu biasanya izin. Anu gak sama. Yo, gak Ya, harus- radio rusak lho. harus percaya diri ngobrol lah. Seneng apa sih jane nek. kok iso omong apa enek. Nah, betul. Jadi awakmu kudu nek karo cewek kuwi duwe obrolan sing menarik. Ben cedok kuwi iso jawab terus. Ngono. Untuk dinner ya sementara makan ngomong masalah makan. Nah, ngono. Untuk selanjutnya alon-alon menuju ke Ngono karo ban ngobrol si gombal-gombalan di Saiti. Nah, piye carane? Iso gombali ora iso gombali. Alasannya gubal Gus. Wis alon-alon. Ngene contoh gombal ya. Iya, contoh. Contoh ngonten ta, ngonten kan lungguh atau lungguh jejer. Rodok mundur saiki. No, nyampo pin. Mas nyapa Mas? Soalnya cantiknya kelewatan. Nah, kuwi termasuk gombalan. pamane koyo teh. Teh. Es teh kok biasa ya rasane. Tapi manisnya ning kowe. Nah, ngono kuwi. Pokoknya gombalan-gombalan itu Iya. tokno. Tokne ngono dadi Jadi dia iso apa negarane iso wah, Mas Ibi ini ternyata wong yang humore. Ternyata- Gini lah. soalnya nganu yo cowok romantis itu bakal kalah sama cowok yang humoris. Ngono, weh lho ngetokne. Kadang sih oke. Arek apa bos? Kata duit bos. Ayo membayar. Oh bayar sego sitokne sik lho cah duwe cah. Jadi ngono rencanane enak iku emang malam pin jam 7 habis ngisak apa bar maghrib. Kuwi diner. Bar maghrib. Matok. Yo diner. Tapi engko ya penting iku malah bar mangan, ngobrol. Iso omongan. Ya gombal lah, gombal hati. Jadi ku wong bocah ki iso Mas Ibi ternyata tuh tidak seperti yang dibayangkan sing kasar gini. Nah, Awakmu kudu iso bangun karo cewek kuwi biar penonton tertarik harus bisa bangun chemistry. Ngerti apa gak? Chemistry. jadi Eh? chemistry kuwi padha karo Ya bos. Jelane bos. kowe nyambung. Antarane kowe harus tak wedok ki nyambung. Jadi obrolan ki ngenek ning dhek. Nah, jadi penonton ben melu seneng. Ya aku pemene wonge tidak gua motor dhewe kan mau gak wone gendone gak gelem ae metu-metu. Ya gak apa-apa toh. Masalah, Gak mungkin dia masalah. masih malu ya toh. Biasanya nek cewek iku nek pertama ijik Aku isin-isin. ya padha ngene kan gandolan kok. Lho gak apa-apa nek umpamane diomong isek piye ki dia kok gandolan. Dia Mas, ngomongan dhewe. Enggak mantar di dhewe gak apa-apa. Ya. Nek gandolan oke, wah luwih seneng. Dadine nek iki gendang dilaksanane jadi Mbak Vina ben seneng. Seneng. Ngono soalnya kalau gini kan kepercayaan to Pin. Ya. Ngono lho, suatu tanggung jawab koyo ngene iki. Istilahnya pendel Mbak Vina itu nek ngongkon itu tenanan. Karena maksudnya piye ya Mbak Vina ngongkon ngene iki dia punya tujuan positif. Sing pertama awakmu ben ben kendel karo cewek. Wis Nah. tenanan, syukur-syukur iso ndang dirap. Ngono mulane Mbak Vina tujuannya seperti itu makane gendang dilaksanane Mbak Vina ben seneng penonton juga ikut seneng ngono tapi Aku aku tak tunda kan aku wegah to. yo jo sampai ditunda. Nanti piye ya Pin ya? Kowe lah iki lho goblok. Oh digunting. Kalau bisa nanti sore Ya dilaksanakan. makane kuwi aku kan Ngono lho. mikir. Soalnya nek sampai tertunda iku piye kan lho Pin rasane Wis iki. gak menak gak Nah, barang ya gak penak. betul karena itu gawe wong percaya ki angel. ngel, Pak. No, gawe wong percaya iku kuwi angel Pin. Ngono gawe wong percaya sampai koyo ngene iki susah. Makane kamu jangan pernah mengecewakan. Ngono makane nanti sore nanti eksekusi wis tak warai trike pokoke ngene arep mlebu omahe cah edok ngedruk lemah ping 3. Lho tenan wi. Wi tenan malah gawe yu. Nek gak ki ilmu pelet sok-sok tenan bos tak ilmu pelet ya. Iki ora sembarang wong tak. Ini contoh nek awakmu seneng karo cah edok wis gak sah maca apa-apa sebenarnya apa-apa. Celek iki mbok ngenekno. Tenan iki. Celek mbok ngenekno bar wis salaman karo cah edok. Kandel cah edok. Tenang ora. Tenan. Alah. Ya karo ngopi-ngopi barang. Tenan. Tapi
Kayak aku kayak ono parfum. Ngene lho. Wis saureng mlebu kowe ning motor to ngenekno sik. Saedok baru jak salaman. Kente lho saedok. Kuwi ilmu pelet. Yo kene nek kali kok piye? Kente jajalan kok jajalan ya. Kok jajalan. Kopi gak? Kok jajalan. Kok jajalan. Jadi seperti itu ya teman-teman, jangan buat Agus Arifin pada pagi hari ini ya. Wes nyantol ora diwarai. Nyantol ya wes. Dinner kayak ngerti berapa? Dinner ki makan siang. Dinner Makan sore. Siang. makan sore. Chemistry wis ro. Membangun emosi, amaan emosine Caidok karo emosimu ben terbangun, ben penonton kuwi seneng ngerti? Kita wis chemistry karo kuwi wis cocok. Ya wis iku munggah iki. Ya wis. Apane yo? Ya peret sik. Apane Melet. Melet sik. Wis tutup. Terbangun apa nih? lah Wis tadi turu. Ndak tutup ta? Assalamualaikum. Terima kasih sik. Oh, terima kasih Mbak Pina. Nah. Oh, sehat selalu. Amin. Tiga rezeki kuwi dienggo makan. Ya terus. Mau bicarakan Mbak Bina. Nah terus. Terima kasih teman-teman yang Ya, sudah terima menonton. kasih ya teman-teman di spot-spot juga ketemu Orjo. Pak Kumen. Kelek-kelek, oh dikelek-kelek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.